Leladi Kristiani. Panglimbang 5 menit dino ngatpaing tanggal 22 September tahun 2024. Kapadhe iso Injil Markus bab 9 ayat 30 tekan ayat 37. Sebut wae jenenge Bedur, Kang Bedur. Dino iku karo sawetara kancane Kang Bedur ngadeg kami kelu ana sacedhake sawetara wong kang lagi rembukan ing sacedhake papan kaya laci kang kapigunakake kanggo ndokokake awune wong mati saperlu siaga mring dawuh. Papan mau biasa sinebut bongpe. Wong becik men ya wong-wong iku. Siaga aweh bantu marang wong kang butuh bantuan. Pangalemku. Yoder, mergo sing kerepotan wong sugih, jenengan ra ngerti menawa sing kerepotan wong melarat nyawang wae wegah. Kamangka yoder, dheweke neng kene iki tinanggenah ngladeni kanthi becik sapa wae kang kulawargane kasareake awune ana kene. Wangsulane wong kang ana ing sacedhakku. Pranyata kang katone becik ora temtu becik. Manut panemuku pratilan cecolo dudu sawijining tuladha leladi Kristiani kang becik. Leladi Kristiani mono tuwa saka ati kang blobo ing tresna, dudu saka rasa egois mentingake kabutuhane dewi. Leladi Kristiani mau tuwuh saka rasa kadudu teng welas asih, dudu ngarepake badhi pribadi. Leladi Kristiani mono tuwuh saka ayatan pakon tresna tinresnan kang kawulangake dening Sri Yesus Kristus. Margo para pendhere dalem Gusti wis katresnani dening Gusti kanthi tandhes, mula para pendhere dalem Gusti ya kudu nyempurarake katresnan dalem Gusti mau kanthi tandhes marang pepodo. Mula, sapa wae kang butuh pitulungan mesti kanthi enteng lan bungah kapitulungi. Gusti Yesus sing waosan dina iki medhar sabdo menawa sapa kang kepingin biniji luhur pribadine dheweke kudu leladi. Sabanjure Gusti Yesus mapakake bocah cilik ing satengahing kalangan para murid karo ngendika, sapa kang ngukup bocah cilik kaya mengkene iki dheweke ngukup aku. Dadi ing kene Gusti Yesus mapakake diri minangka wong cilik. Cilik kang kagambarake nganggo bocah cilik iki satemene nuduhake sikap diri kang ngendelake Allah, nggumantungake diri marang Allah, andhap asor, gampang ngapura, tresna tanpa pamrih lan liyo-liyane. Rikala para pendhere dalem Gusti bisa ngayati piwulang dalem Gusti, dheweke bisa bungah lan mongkok awit pribadine kang luhur. Nanging nadyan sacara jabatan lan kalungguhan dhuwur rikala isih mbedak-mbedakake anggone tresnani lan ngrengkuh pepodo prayoga terus dandan-dandan diri. Para tresna pelem kinasih monggo kanthi wening ati lan pikir kalelimbang sabdo dalem Gusti iki. Sapa kang kepingin dadi ana ngarep dhewe iku karo liyane kabeh kudu dadi sing keri dhewe lan ngladeni liyane kabeh. Sing sapa ngukup bocah cilik kaya mengkene iki margo asmaku, iku jenenge ngukup aku. Apa aku wis bisa ndeleng Gusti Yesus rawuh ing pepodo kang sekeng lan miskin? Apa aku ya wis ngayati diri minangka wong cilik kang ngendelake Allah Pangeran sarta kanthi tulus tresnani pepodo? Suami sami munjuk, kunjung asma dalam yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Alam luhur, kawula mujud sembah nuwun awit saking sabdo dalem kang dados landhesaning ayan kangge nggayuh kaluhuran pribadi lan sesami ing dinten menika. Nyuwun kekiatan dalam Duh Gusti, amprih kawula saged nyingkur diri lan satuhu ngayati piwulang dalem menika. Amin. Kunjung asma dalam yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.